Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi jami'a ikhwani nabiy wa sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlul ilmi wat ta'lim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu marra bisuqil Madinah wa qafa 'alaiha faqala ya ahla suq ma a'jazakum qalu wa ma dzaka ya Abu Hurairah qala dzaka mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqsamu wa antum hauna ala tadhhabuna fatakhuduna nasibakum minhu qalu wa aina huwa qal fil masjid fa kharaju siraan wa qafa Abu Hurairah lahum hatta raja'u fa qala lahum ma lakum fa qalu ya Abu Hurairah qad atayna al masjid fa dakhalna falam nara fihi syai'an yuqsam fa qala lahum Abu Hurairah wa ma ra'aitum fil masjid ahadan qalu bala ra'ayna qauman yusalluna wa qauman yaqra'una al-Qur'an wa qauman yatadhakkaruna al-halal wal haram faqala lahum Abu Hurairah waihakum fadzalika mirasu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Niki bab keutamaan ilmu. Bilih siji mangsa Abu Hurairah niku medal tenggene utawa mandhet tenggene pasar Madinah. Barang tenggene pasar Madinah saniki mun ical pasare. Riyen asmane Suq Manaqah, Suq Manaqah. Pasar unta jan riyen. Saniki mun dadi lapangan. Nek zamane Mbah Salim Rono kae isih koyoke. Sakniki wis silang, dadi lapangan nggih. Suq Manaqah. Piyambake tengene mriku terus cara mana niku pidato nggih, pidato. Qalu ma a'jazakum qalu wa ma dzaka ya Abu Bakar ya Abu Hurairah. Janjane ngendikane sinten Abu Hurairah, apa sing apesno awakmu iku kok nang pasar iki? Sing jajan nang pasar kena. Lah terus pripun? Kae nang kene kono ana wong bagi-bagi. Ana wong napa? Bagi-bagi warisan. Teng pundi niku ya Abu Hurairah? Ya nang masjid. Barang wong pasar iki sedaya marang masjid kabeh, nang kene Pak masjid iku jebule anane wong do ngaji, anane wong do salat, anane wong do nyebut halal haram. Akhirnya wong kok pasar iki mau balik malih teng Abu Hurairah. Mbah, teng masjid gak ana apa-apa sing bagi-bagi. Oh, bocah kaya ora dong. Blas wae hakum. Wae hakum manane iku wong kaya dapurem kaya ngono. Lah iku lho ana wong ngaji, ana wong salat, ana wong zikir. Itu adalah warisane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha iku ana warisan, kowe karek berangkat. Mergo Kanjeng Nabi niku ora ninggal warisan teng donya niku kejaba warisan Kula mun sering kandha bolak-balik, muga-muga iki dadi manfaat nggih. Ngilmu niku sakniki jenengan iso nanggone pasar terus ganjarane dobel, terus entuk ridhone Allah, iku sebab duwe ilmu. Nek ora duwe ilmu angel kabeh. Awak dhewe iso tani, iso apa-apa mergo duwe ilmu. Iku ilmu saka Kanjeng Nabi. Makanya wong duwe ilmu iku gak
tidak mati gaya. Wong duwe ilmu iku ora mati gaya. Mbah Salim utawa Mbah Banser apa nang Mekah nek ora ilmu mati gaya. Ya tak critani. Nang gone Mekah niku wong nek salat bedane nek azan niku wong wis do nang gone masjid kabeh. Jadi sadurunge azan iku wong wis do nang gone masjid wis full masjid. Beda karo wong Indo. Lek ngumum rawas di esok mau iso teko ya wis iku. Jadi nganggep bahwa ngilmu gak penting. Padahal wong nek ndek ilmu tidak akan mati gaya. Nonggone Mekah. Kulo niku sering di apa jenenge di seneni wong. Mbah larang-larang nang Mekah kok krene timor rokok. Rokok-rokokan gak roh. Wong ora ndek ilmu yo paham ya? Jadi nenggone kono rokokan tok. Rokokanku karo sing ora duwe ilmu beda. Nek duwe ilmu senajan rokokan, senajan salate nang nguri pol, iku tetep untuk ganjaran nek duwe ilmu. Apa ilmune? Ya akeh. Salah sijine wong nunggone Mekah niku sedekah iku ditikel pira 100.000 timbang nunggone Jawa. Dadi nang Jawa ping 100.000 nunggone Mekah mung sepisan. Sedekah nang Mekah iku ditikelno 100.000. Saiki bayangno awakmu nang mburi ning niate nyenengno wong Islam supaya entuk panggonan nang ngene Masjidil Haram. Ganjaran tak gak ganjaran? Ya ganjaran. Mergo wong nek ilmu tidak akan pernah mati gaya. Ya. Jadi awakmu nyenengno wong ben ngono sing entuk sop ngarep aku tak nang mburi lah. Utawa nang nguri tak dudono wong nek menawa ana wong sing butuhno apa penunjuk jalan mara masjid. Niat-niat sing ngene iki nek dilambari karo ilmu ditikel pira 100.000. Makane setan iku nek ana wong ngalim turu iku luwih diwedeni timbang wong ahli ibadah jungkong suweng. Wetoke tambah salam terus walah wiridan etek-etek celah setan ora wet. Ya, dadi nang masjid iku ana wong ngalim turu, karo ana wong ibadah. Lho aneh setan iku. Iku lho gak mau gugah-gugah iku. Aja sampe digugah iku bahaya iku. Nek dekne mau gugah dene iku iso ngandani wong sing ibadah supaya ibadahe bener. Berarti dene iku luweh wedi turune wong alim timbang wong bodho sing ibadah. Makanya wong nek ilmu ndak akan mati gaya. Lah nang kene Mekah iku ana wong sing bodak badhek ku ya ana ya. Kajirane ra dhewe. Bar mangan kok kene mangan neh pindah rene. Bar kene pindah kaya-kaya iku wetenge iku karek. Ya, kaya karek. Ngene iki nek mau ilmu, senajan mangan bolak-balik ganjarane didobelno karo Gusti Allah. Margo ilmu ning ngene. Semua pakaian, semua bondo nang ngene Mekah Madinah iku didongakno barokah karo Kanjeng Nabi. Kabeh, dek iku kurma, dek iku sego, dek iku klambi kabeh didongakno barokah karo Kanjeng Nabi.
Lah nek iku barokah berarti awak dhewe golek nggudak barokah. Nang kene mangan, berarti mangan sing mangan iki wis didongakno karo Kanjeng Nabi. Mangan pindah neh rono, iki mangan niate apa? Niat golek barokah donga saka Kanjeng Nabi. Manane kabeh perkara nek dingilmoni iku ganjarane tikel mati. Makanya ndelok wong ora usah mau pikir ya mbah iso kok dene duwe ilmu. Dadi sama nungone Mekah kok serengane tuku klambi, bendina tuku klambi kok kajirane kok ngene ya. Ya wis ben nek ndekne duwe ilmune, klambi sitok barokah, loro berarti luweh dong. Kula iki kalih bojone kula niku ditanduki cerita ngelmu iki. Jadi biasanya kula niku nek mangan tanduk, ora iki karo bojoku duwe sego jagung iku. Langsung ditumpukno waki mucung. Ah, Bu, aku. Ngene iki lathuk imbah. Alah wis kadung. Ya alah wis kadung. Akhire dene takok, "Kok ngono kenapa, Bah?" Nek iki aku imbah iku ana sanad ngilmu saka kiaiku. Nek aku mangan imbah iku ana sanad ngilmu saka kiaiku Mbah Maimun. Ya, kaya ngono. Mergo Mbah Mun ngendika, "Cung, nek mangan raketang sithik imbah ben sugih kowe." Ngono ngendikane Mbah Mun, ya. Nek mangan raketang sithik imbah. Raketan apa sithik imbah ben apa ben sugih iku ngendikane Mbah Mun. Kaya apa wani nganggep Mbah Mun guyon? Ora wani. Apa sing guyone guru iku minangka hukum. Jadi awak dhewe mangan sego jagung, mangan lontong, mangan sing imbah eling karo gurune. Lah iki jenenge nganggo wis mangan entuk wareg ya entuk ganjaran ya entuk eling karo guru. Paham nggih? Jadi nek kabeh ngelmoni iku kabeh iso dadi ngibadah nunggone Gusti Allah. Kalau kadang-kadang itu ya tuku perkara sing ora masuk akal. Kadang tuku glemboh, ngono glemboh ora glemboh. Glemboh kadang tuku gembili, kadang tuku apa. Oh gak masalah badokane ora. Mbah Mun biyen ku tau dahar nguniku, aku paham nggih? Nah. Manane kowe duwe tuku jagung, tuku macem-macem. Nek iku iso ana sanad nyambung nang Kanjeng Nabi, ngelingno gurumu, lakon. Lah iki jenenge ngilmu. Lah iki warisan karo Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe saniki tenggene mriki sak iso ngibadah, iso ngaji, iso golek dhuwit. Iku nek mau urut sejarahe. Iku mergo apa barokah dongane Kanjeng Nabi. Zaman perang Badar, nggih, zaman perang Badar. Zaman perang Badar niku Kanjeng Nabi ndonga ngene. Allahumma in tuhlik hadhil asabah fala tu'bad ba'dal yaum fil ardi abada. Gusti nek jenengan tumpes apa iki pasukan Islam iki nek mau tumpes ora mau gawe nomen menang yakti jenengan orang arah disembah wong selawase. Berkah donga iku awak dhewe sampai saiki isih kenal karo Gusti Allah. Jadi zaman Kanjeng Nabi perang Badar, ape perang Badar, nggih, ape perang Badar. Jadi nek iso kuwabeh sendi kehidupan iki, nek iso kuwabeh iso mok sangkutno karo gurumu, mok sangkutno karo Kanjeng Nabi. Supaya apa?
supaya apa sing kita lakoni bener-bener ana sanad ngilmu. Terus Kanjeng Nabi reko awak dhewe pamane ngrasakno rekoso, Kanjeng Nabi ya tau reko. Ya, paham ya. Jadi awak dhewe ngrasakno rekoso iki dingilmoni, dinikmati. Biyen Kanjeng Nabi ya rekoso, ya. Ditolak-tolak wong, didoni wong, diantemi telih tok. Wis, dadi eling Kanjeng Nabi. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad sausé hijrah tengene Madinah. Niku wong-wong Quraisy niku terus ngincim terus kalau Kanjeng Nabi. Ngincim, ngancam. Lah, barang Kanjeng Nabi wis tengene Madinah, Kanjeng Nabi menata strategi. Carane setiap tengene mereka niku ada jalur perdagangan Mekah dugi Sam. Mekah dugi apa Palestina. Dan ini kalau Kanjeng Nabi setiap perdagangan lewat sangka Mekah, kafilah Mekah dicegat. Tujuan apa? Diweden-wedeni. Tujuan meden-medeni iki supaya apa? Supaya wong-wong kono ku roh nek iki lho Islam iku wis duwe kekuatan. Jadi kapan ana kafilah konggone Mekah, mara Sam berdagang dicegat. Tapi urung tahu kasil nyegat, delalah meleset. Pertama kali ana wong sing nyegat. Niku kali Kanjeng Nabi malah diutus wong 12 tok. Wong 12 til. Kowe mara rono. Iki surat gawa aja buka nek urung perjalanan 2 dina. Jadi ana wong 12 diutus Kanjeng Nabi kon mara rono diwehi surat iki aja buka nek urung perjalanan 2 dina. Barang wis perjalanan 2 dina niki sahabat buka jebule tulisannya Kanjeng Nabi napa utusane kowe mara nang perbatasan Mekah antara Mekah karo Thaif cegato pedagang apa kafilah Quraisy aduh Madinah meh mepet tok gone pundi tok gone Mekah barang tengene Mekah meniku dilalah iku pas Rejeb terakhir Rejeb nggih terakhir Rejeb ana pedagang teko kafilah dicegat dilalah perang dilalah wong Islam menang jadi ini untuk jaran mergo zaman semono niku nek awak dhewe niku perang iki isih nanggone apa isih ana bulan apa Rejeb bulan Rejeb ora oleh perang tapi nek saiki ora perang ora mau cegat engko bengi wonge wis tok wis perang lah wis kesuwen iki gedel duel ya wis perang akhirnya menang akhirnya nyampe untuk bondo jaran itu mulai tengene mati cuman karo Kanjeng Nabi ora ditampa mergo iki bondo jaran perange waktu bulan Muharram gak oleh ya ampun terus Ramadan iku nek Rejeb Ramadan Kanjeng Nabi niku nyiapno telek sandine ana kabar Abu Sufyan iku nggawe kafilah geden-gedenan jarene telek sandine sekitar nggawa 2000 onta nggawa 5000 dinar apa dirham ya ngene kafilah Mekah saya cegat Kanjeng Nabi nggawa pasukan kira-kira 300 pira 13 nggih 313 makane wong nek ndonga hitungane kok 313 biasane mandi dadi nek kepengin umrah sapa mau kusir ndi mau ngene iki ya Allah umrah ya Allah ngono ping 300 pira mergo sahabat bah tadi kok 300
Sangka hitungan iki. Lah iki tujuane Kanjeng Nabi mara nenggone Badar iku nyegat apa jenenge Abu Sufyan kafilah sing nggawa dhuwit. Tujuane mergo wong Quraisy Mekah iku nalika Kanjeng Nabi lan sahabate tindak hijrah teng Madinah, bondone kabeh iku dipek. Didol. Ya. Makane iki kafilah mesti nggo bondone dhewe, jupuk. Tujuannya mung meden-meden. Dan dilalah Kanjeng Nabi apa nyegat Abu Sufyan yang duwe mata-mata telek sandi. Akhirnya Abu Sufyan ora kena dicegat mergo piyambake nglewati dalan sing ora biasa. Barang Abu Sufyan iku krungu nek Kanjeng Nabi ape nyegat kafilahe, ngutus utusan nang Mekah njaluk balaban bantuan. Bala-bala Mekah kondo iki kafilah bondonem ontanem iki ape digrayah karo sapa Muhammad jaluk bala bantuan. Krungu sing jenenge Abu Lahab wis cocok budal iki ayo. Jadi wong Mekah iki nggo pira 1000 nek gak salah 950-an. 950 wong, hampir 1000 orang. Ape merangi sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah ngersakno beda. Delalah Abu Sufyan iki ora kecekel karo Kanjeng Nabi. Mergo dalane dialihkan. Delalah Abu Jahal mangkat sak rombongane wis dikandani nek Abu Sufyan selamat, ndekne merangini Kanjeng Nabi tetep diterus. Wis ora usah budal awak dhewe selamat ora kena apa? Ora kena apa cegat karo Kanjeng Nabi. Wis balik. Tapi jenenge Abu Lahab ora wis kadung budal terus pisan. Ngene ae lho awak dhewe kemah nang ngene Badar. Nggawa sapi ya nggo unta sing akeh. Pokoke mangan-mangan badok-badok nggawa wong wedokan sing akeh, nyanyi-nyanyi kemah telung dina. Ben roh nek wong Quraisy ku duwe kekuatan. Tenan dadi Abu Jahal merono ku tujuane apa? Nyanyi-nyanyi karo wedok nunggone Badar. Pun bareng Kanjeng Nabi sing tujuane tengene mriku tujuane nyegat kafilah malah karo Gusti Allah dikon perang sing tanpa persiapan. Bayang tanpa persiapan secara akal kudune kalah mung sangka rahmat lan pitulungane Gusti Allah. Barang iki perang tenan akhirnya karo Kanjeng Nabi niku wong-wong wis dikandani kabeh. Iki ngene iki strategi perang ngene. Kowe nek nggo anak panah ya kaduan. Kowe aja mok lepasno anak panah nek apa jenenge nek kocet cedak. Nek nang cedak kudu nganggo pedang utawa tombak. Perintah iki lakonono. Wis malem Jumat wis do turu kabeh Kanjeng Nabi salah siji dongane moyo mau. Ya Allah, jenengan niku kadung janji nulung awak dhewe. Bengi iki sesuk tak tuntut janji. Akhirnya tenang wis perang deleler intine singkat cerita Kanjeng Nabi barang roh buah pasukane mok 313 kono 1000 ngedap Kanjeng Nabi. Wong Muhammadun basarun lakal basari. Menawa Kanjeng Nabi yo menungso, maknane yo kuwatir banget. Piye dengane pripun? Gusti nek golongan iki sampean kalahno ancamanku jenengan ora bakal disembah selawase. Akhirnya donga iki dirungokno karo Gusti Allah, dikirimi pasukan malaikat, kudanya putih, terus apa serbane putih. Mergo ana wong sing roh. Ya, ana wong musyrik iku
Sing pasukan perang iku nang dhuwur gunung. Ora milu perang. Dene ku milu kira-kira ki sing ndi sing kalah. Engko dene melek apa? Ngeroyok nggoni mah. Barang dene nang dhuwur gunung iku ana mendung kok langit iku terus ana swara. Gemrincing jaran. Barang roh nek iku apa ana gemrincing jaran iku dene ku ndredeg kancane iki sampe apa mati. Musyrik. Ana nek cerita sahabat nggawa pedang meh mbacok wong. Iki urung dibacokno, iku glune wis tugel. Apa urung dibacokno glune wis maknane sing tugel sapa? Malam. Lah nggih. Jadi awak dhewe dadi sejarah niki napa? Bahwasanya wong iku ora kena mundur nalika diperintah karo Gusti Allah. Sing kawitane mung kanggo tujuan donya, Kanjeng Nabi ya ghanimah ning karo Allah diweki perkara sing luwih mulya apa? Ya perang menang, ya malah entuk ghanimah luwih akeh. Iku apa perang? Perang Badar. Bangane perang Badar iku sahabat sing kenek dinggo ndonga wasilah sing mandi iku salah siji napa perang Badar. Bi ahlil badri ya salatullah iku salatullah salamullah bener ya ala yasin bi ahlil bad. Jadi nek kepengin apa maca donga nganggo selawat Badar malah salah siji kehebatane Asma Badar. Sahabat-sahabat sing nenggone perang Badar iku nek mok waca nanggone perkara sing medeni kaya tuyul, gendruwo, demit apa banas pati ya iki Mbah Salim iki Mbah urusan iki wacana jeneng-jenenge sahabat Badar. Ana iku nang ngene kitab ana jenenge kitab Jaliyatul Qadar. Iku nama-namane sahabat Badar ana 313. Ngene mawaca tok mok jenenge tok. Abu Bakar, Umar, sapa iku mawaca kabeh panggonan sing asale gersang dadi apa? Subur. Panggonan sing asale nggon demit dadi demite ilang ku berkait bi ahlil badri ya Allah. Jadi waca ping 313 ya Allah muga-muga nemekah ya 300 ya iku minangka dadi nek duwe ilmu ku penak. Dadi macamu 313 iku eling sahabat Badar. Ya, jadi ana hitungane, ana carane. Ora kur-kur. Iku ngilmu supaya apa? Apa sing kita lakoni bener-bener sesuai lan entuk barokah saka Gusti Allah. Lan digampangno. Jadi dengan nek donga ping pira? Ngene selawat kan ana iku nunggone rotib kan selawat ping pira? 10 iku ana sejarah kabeh. La ya Allah wahdahu la syarika lah ping pira? Ping 3. Ana macam-macam. Iku ana sejarah kabeh. Semakin Anda tahu ngilmune sejarah, berarti sampean niku kaya-kaya untuk barokah ya turah. Ya Allahumma umrah tahun iki ping 300. Allahumma umrah tahun iki 300. Emang wis duwe nama cara Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala Allahumma ballighna ziyaratal Makkah wal 300 barokahe sahabat. Paham nggih? Jadi saka cerita Asma Badar iki mau awak dhewe isa-isa ngaji, isa-isa bakul sapi, isa-isa tani barokah dongane Kanjeng Nabi nek mau Gusti nek jenengan ape menghancurkan kelompok 313 iki nek sampean kalahno yekti sajanji jenengan orang arah disembah selawase.
Paham nggih, iki dongane Kanjeng Nabi mentok cara ngono. Wis pol-polan mergo koncone ya sithik, bondo sithik, ora di senjata, nggih. Gak di senjata. Jadi nalika perang Badar niku wong tujuane ora perang. Mau nggawa unta 70. Ontane 70 gantian. Kadang-kadang Kanjeng Nabi nang dhuwur, kadang-kadang nang ngene ngisor terus. Kanjeng Nabi gak kersa. Gantian yo gantian, aku Nabi lah yo ngono ora terus kemlete ngono iku ora. Gantian yo gantian sampai sahabatnya dosum ya suka. Tapi nek pasukan Quraisy karo Abu Lahab dikandani. Pokoke sedina awak dhewe kudu mbleh unta 10, kadang 9 dienggo badhok. Ya. Jadi pancen entek-entekan. Jadi peperangan Badar itu salah satunya napa? Wong Islam dhewe menang, terus akhirnya wong musyrik ngakoni nek Kanjeng Nabi bener-bener wis duwe negara Islam tengene Madinah ben ora diremeh karo wong Quraisy. Al-Fatihah.